Ning kudu sing kuat. Wah, Nek ora kuat. Jeplos. Ngece. Tak kempet lho engko. Kempet genting aku obah sithik. Iso obah piye? Iso. Oh, iso ta? Delok obahmu kaya apa? Oh, ngono. Dikempet gampang obah. Nek iki nekat e dalange. Dikempet ya gelem wae. Nek biasane kudune iki ra gelem lho. Asal selenggarake. Oh ya wis apik kowe apik le. Wilujeng dalu Mbak Elisa. Wilujeng dalu, Mas Nggih. Yusuf ketemu lagi. Ya, ketemu lagi kita di Peraci. Ya. Di Praci. Iya. Praci Mantoro. Yang kemarin kan kita di Nologaten ya. Masa sih? Iya. Oh iya, Nologaten. Oh iya, Nologaten. Nologaten, logat Inggris. Sekarang soal di sini Praci Mantoro tempat Bapak Tony. Oh iya, nggih. Tony gak pakai ulung. Enggak le. Ngomong Mbak Tatin. Nggih, karo Mbak Tatin iki. Oh, saya aku urung dibagekke kok. Oh, ngono ya kenen. Wilujeng dalu Mbak Tatin Lestari Handayani komplit sisan ya. Ya kurang kuwi berarti. Lah, Tatin Lestari Handayani Titot. oh ya, Tatin Lestari Handayani Titot ya. Wah, hati-hati hurufe O karo I cerah. Lah apa? Lah kok nek kleru. Kleru kira, kleru ndekmu. Ya. Lah iya ta bener. Ayo ta? Titot. Ayo, Oh karo I cerah. Ayo Titot ki ndekku. Nggih. Nek ti Ya. Wis rasa sebut ke. Ya. Nggih sugeng dalu Mas Yusuf. Nggih wilujeng dalu Mbak Tatin Lestari Handayani Titot ya. Oh iki dalu menika dipun timbali dalang Bapak Tony wonten ing Tekil Glinggang Praci Mantoro. Adicara syukuran pernikahan Kok pernikahan toh? syukuran khitanan ya. Oh, berarti sijine Titot mau. Oh ya. Kuwi disupet ngoten le. Nek jenengan pun dereng. Kula mpun kula. Ampun ta. Mbel. Tak kira nek urung Lah mpun sing delok Ora meneh toh, ora seminggu pisan. hasilnya saya hasilnya. pun sae ta. Pun sae lho. Mulakno wis supet mergane supet ta. Heeh. Kita langsung berdua. Biasanya iki siji-siji iki langsung loro wani. Wah wis kurang nek siji kurang lho. Kurang ta? Kurang lho. Oleh cah cilik ning kok ya. Gendel wae lho. Ya wis ngono ki malah apik. Lah nggih kok. Coblok kok blak kotang. Lah blak kotang terus tegang anu terus terang. Apa? Apa iki mau? Terus terang aku muni terus terang ngono. Lah udu. Lah apa? Sing pertama mau ora ngono. Ayo sasar susur ya wajar kok. Mau piye jane di anu alon-alon blak. Blak kotang terus terang. Ya, Aku kuwi. dengarnya bukan itu. Lah apa? Blak kotang terus tegang. Ya wi mau ngono. Aku wong sasar susur wajar ya. Di salam-salam Mbak Tatin Lembalisa kagem para warga Tekil Glinggang. Jeng, aturaken wilujeng dalu sedaya mawon. Mugi-mugi ingkang rawuh wonten mriki sugeng ningali winget wajucolipun menika Dek Yusuf. Wacucal. Nggih, lan derek mangayu bagya untuk Dek Dito, anak anu Andito. Dawane jane sapa to? Mbah sapa? Dito sapa, Mas? Dito sapa? Kula lali kok nggih anak kula. Lha piye to? Ya wis penting. Rafael Anandito. Rafael Rafael Anandito, ya. Muga-muga bisa dadi bocah ingkang saged Mikul dhuwur. Mikul dhuwur mendem jero. Beneng ke wae. Ah. Aku nek Alisa ngomong ngono iku kudu digatekke, rasa diganggu, aja diganggu. Ayo. ya iki Jawane lho aku mencari kosakata. Sak metumu. Mikol dede. Mikol Dhuwur. apa? Jero. Mikol jero mendem dhuwur. Kewalik. Hah? Wis beneng ki wae ora apa-apa. Salah iki biasanya diwolak-walik ya oke kok. Mugi-mugi Mugi-mugi saged
bekti marang wong tua piyayi sepuhipun. Amin. Lan saged migunani dumrap nusulan bangsa. Amin. Amin. Dadi sukses lancar rezekine sesuk genten ngragati wong tuane ya to. Amin. Sing disuwun pancen kaya ngono. Ya ngono wis. Gendong akira. Ya aku padha kowe ngono kuwi wae. Lah ya Nunut. Kok nunut? Apa Ade ya? nek nguyuh wae dhewe-dhewe kok kowe ndongane nunut. Nguyuh ya dhewe, aku ning kamar mandi dhewe, kowe ning kamar mandi dhewe. Nek ndonga ya ngono. Nek donga iki kan kowe wis kabeh to. Heeh. Kan mau wis tak sebut kabeh lah aku ndongake piye? Ya apa liyane kan yo akeh. Oh ya. Misale Kagem Mas ndang mari Dito. apa tapi wis mari kita ya. Ya. Kagem Mas Dito selamat Menempuh bentuk yang baru. Nah, ya. bener. Lek nggunakake sesuk sing hati-hati. Ah. Aja kaya wiyaga iki lho. Nggih. emang piye nek wiyaga? Sing endang iki lho nakal banget ya. Oh nah, kowe kenal karo sing endang ya. Kenal lah iki kakak kelasku. Sing ngempul kaya saya nakal kaya. Oh, akal luwih nakal kae. Ya luwih nakal. Iya. Pak Ipong. Pak Ipong ya. Pokoknya doanya yang terbaik buat Mas Dito. Nggih, matur sembah nuwun. Lah aku ya saya pahit nek kuwi. Ya, matur nuwun. Menika sampun mendoakan. Heeh. Biasane njuk buka swasana nggo sak tembang ngono ta. Bengko karo ngenteni Mbah Waloyo niki. Mbak Lia ten pundi ta? Ketoprak teng Bedoyo. Berarti engko double engko. Nggih, double. Usahane entek jare kok mriko. Ah, alasan iki senengane ngono. Nggih, can ngoten niku wingi Oh, ada? kepanggih kula nggih. Mugi-mugi ya wis nek tekan kene normal. monggo mari. Ya. Sik. Dibuka sinom Parijata ya Mbak Elisa karo Mbak Tatin Lestari Handayani Titrot ya. Tatin titrot wae rasa nganggo dawa-dawa. Oh ya, Tatin Kowe Titrot. milih tetet bangane si Lestari Handayani po? Hah? Milih tetote bangane si Lestari Handayani. Ya kan Tatin Lestari Handayani wis jenengan wae. Tapi kan apik Lestari Handayani nih. Tito apa artine? Titrot iki nama panggilan waktu kecil. Oh, tak kira Ojo ngertekke liyane. Oh, duduk. Enggak ada. tak kira versi gede apa. Pit. Tot. Kamu apa aku? Pingso ta? Aku pijet Gentengan dioper mawon ya. Ya Mbak Tatin sik sing gede sik. Nggih, sing gedhe sik terus cilik. Biasane cilik terus gedhe kok. piye Oh ngono. Lah, Sing nggih. bener gede dulu lagi kecil apa Cara kecil dulu urutane lagi gede cilik toh? saya gedhe ngoten lho. Oh, ya kaya simpingan iki lho ya. Nah, iki Cilik cilik dhewe saya gede. gedhe. Nek Ya. jenengan iki ukurane lagi pas apa? Sedengan nih. Oh, sedengan. Nggih. Iya. Sedengan ora ngapa-ngapa. Kok yuk bar kuwi gede. Ora mesti. Kok ora mesti jenenge jare umure iki saya gede ngono lho. Oh lah iya itu manut perkembangan zaman. Iya. Ya. Nana. Ya iki tengah 11. Yo. Lah ya kok Kalau cepet banget, gegasian Mas. limbuan jam 10 toh. Biasanya limbuan setengah 11, jam Oh, jam 11. 11, ngono. Ya anut ilining banyu. Oh, hah? Yang di banyune. Iki sajake ra iso ndawake kok soalnya dadine Oh, kecepeten. lah ya sih, lakone ora lho. apa-apa. Iso dawake iso. Lah untung aku sekan kene. Nah, Nek ini- patokane jam 11 piye jel mau? Lah aku Mbah Waluyo pathokane jam 11 niki. Oh alah. Ya ngono nggo toh. sinom sik ya. Enggak.
aku jujur li. Apa? Ngerti ra jujur Jujurli itu bahasa Jaksel ya? Iya, jujur li. Aku tuh kagum gitu loh. Sama adik Yusuf ini. Kenapa? Karena dia kan isi cilik ya. Iya, Tapi pikirannya gede ngono loh. Dia tuh bakat banget dadi dalang ngono loh, mumpuni. Dadi aku ki bombong manah kula ngono lho. Mung mongkok bonggo. Mergane ana bocah ning iso nguri-nguri kabudayan Jawi. Kabudayan Jawi kaya ngene iki, ngono. Mongko benontone wakeh banget lho kae lho. Tekan kono parkire ra sedeng. Sedeng. Ya. Penonton juga nggak bisa dihitung kok malam ini. Hah? Gak iso dihitung ya? Lah edan mau ngitungi penonton. Lah ya ra iso saiki drijine mung 20, piye le ngitung? Mongko wis ke 20. Nah iya. Iya, oke banget. Saiki Mas Yusuf iki yo daftare jadwale kowe. Dandanan. Nggih, Mbak. Sesuk sekolahmu njok piye le ngono kuwi? Bolos. Sekolah ora? Bolos. Tutuk gundule wae nek bolos sih ngawur. Mayang ya mayang ning sekolah juga utama. Nah, nek pelajaran turu ora masalah. Oh ngono. Bakate pancen mayang dadi ora apa-apa. Gurune iso maklum kali ya. Maklum ya. Nek kira-kira Mas Dito apa ya cita-citane ya? Sesuk neruske Bapak ya. Bakul kayu ya. Juragan kayu. Ya sesuk berarti munggah meneh lah dadi juragan apa jenenge etalase. Mebel. Ya. Fur apa? Furnitur. Ngono lho. Furnitur apa furniture? Hah? Furniture. Yes, kuwi. Aja njuk bakul kayu njuk munggah tadi bakul godhong. Mbah Walu ya. Aku Mbah Walu ya. Iya. Ya. Kapati liyane ngono ki Bapak Tone iki ya paring sih kawelasan karo kalih kula. Napa? Ngomah nika diparingi cendela ya. Jenengan ta? Nggih kula. Tak jendela. Nggih, alhamdulillah matur sembah nuwun sanget Bapak Toni Ya ya. njaluk lho Sa. Aku ya nek kowe Mas jendela. Yusuf jendela kok kowe apa? Aku njaluk cerobong asap lah ya. Kok cerobong asap kira? Piye lho? Lah yo. Jinggo ngapa niku? Nggo ngepul-ngepul, nggo anget-angetno lho. Aku gampang kademen kan ora duwe lemak no. Oh nek aku njaluk dipan wae. Kan njaluk dipan. Ning kudu sing kuat. Wah, Nek ora kuat. Jeplos. Nece. Tak kempet lho engko. Kempet genti aku obah sithik. Iso obah piye? Iso. Oh iso ta? Delok obahmu kaya apa? Oh ngono. Nah, dikempet gampang obah. Nek iki nekat e dalange. Dikempet ya gelem wae. Nek biasane kudune iki ra gelem lho. Asal selenggarake ya. Oh ya wis apik kowe apik le. Ya. Pinapsa tapa yang mana
Yang jajal. Ya coba. Jajal ya. Dikorke. Bareng orang Mas Yusuf. Bareng mawon, bareng. Karo jenengan ya. Emoh kula. Lah ngapa? Kula ra iso. Oh, sik. Piye? Oh, Ji, ditung. ji, ro, lo. Ya. Hamba menika sinem sampun kepon pinangkani. Injih. Ya. Karo ngenteni Mbah Waloya ki ya minangkani pamundutan ya saka sapa? Iki ana saka kanca dolan ya. Kanca nongkrong sapa? Mas B ya. Mas Bayu ya saka Jeruk Legi kono. Njaluk lali janjine dijaepongke Mbak Tatin khusus nggo Mas B. Ya aku ngono. Ya, Ya ora. sesuk tak tagih. Kok sesuk? Ya saiki no. Lah ya urung ana kaya niki dereng enten amplop masuk. Nek dadi dalang iki kudu tanggung jawab lho. Nggih. Kok Ayo dikira ngono kuwi. wedi? Nah, buka nek. Apa dikira wedi? Dikira wani, ndek ndi? Ndang buka ndekmu. Engko sih Mbak aku iki ya tegel wi bocah lho. Iki DP. Wah, lah pira donge pira? Donge ya meng 100 niku. Lah kok DP? Lah nggih. Berarti punjul no. Punjul. Lah ndi punjule? Lah niki. Cah cilik malah pinter ya lenjang. Lah niki kan diitung to nole Jiro, Lu Patmo. Heeh. 6 tu 8 9 10 nole enten 10 11 12 13 14 15 niki kathah nole punan niku pun. Pun ge dipinangkani ndak kula diantemi wonge mengke. Wonge sing endi to jane? Wong enten ngomah. Wah, alah. Nang omah. Iya. Kira nek nang kene tak kon rene ya. Iya ora arep dikempit. Yo kabeh-kabeh kok dikempit. Kesenengan sing do dikempit. Akeh senengen. Ha iya. Enggak lali. Dipinangkani. Dipinangkani mumpung sisan sing pelok. Oh nggih, kali Mbak Tatin to, lah aku engko. Ngasuh. Ngenteni sawiran yang berikutnya no. Ya. Weh, kok ya arep njaluk sawer ta? Sing liyane aku nek karo cah cilik ra tegel. Ning kok tak golekke lah saweran online yo. Saiki kan wis susum kok ngono to. Apa Pak Toni mosok ya ora nyawer yo kebangetan to, Pak. Pak Toni.
Dito loh, nanti ya nyalain Mbak Elisa ya. Aku tak rono joget. Wis arep Oke? di Jos. Waduh. wis iki cek dibujuk cilik. Betari Durga. Wis dibujuk Betari Durga. Endi sing Durga endi? Iki ta. Ben karepmu Iki Durga. Durga ya ben diundang rene kok. Dikletak wis ah. Heeh, tak ngono ya. Nesu. Aja ngono. Nggih minangkani pamundutan saking sapa? Mas B. Mas B. Nah. Iya. Nadyanto nang omah. Nomere nang onamu ya? Iya. Heeh, nomor kene. Kok madhep rene nih kaya ngono sih? Ya. Lek mau madhep rene iki lho, kok sak awake ngene. Nek biasane mung sirahe tok ngene. Ngene kenger gulune. Ya kabeh wae berarti kabeh. Nah. Nah, ngono kuwi. Kok wae ya. Ngagem bawa mboten. Bawa. Nggih. Ngen sesuwe ngenteni Mbah Waluyo tekane jam 11. Nek jam 11 ora tekan ku tekan kita antemi. Jajal ngonek teko tenan piye? Aja ngono. Ora wani kok karo wong tuwa ya. Ya, bawani. Dina Minggu kang Pak Anti Dina Wah. Suarane jos wae. Ngopo pengen tak suarane? Moh atos kok. Nek ratas ya piye? Ya nek swara iki sing halus. Ya kan delok mungsuhe. Ya mung suwe cilik ngono ngene iki ya menyesuaikan lho. Lah nek masih cilik piye? Apike atas wae. Apike ora usah disuarani wae. Piapa? Mboten mau. Oh, dalange njaluk kon nyikut ngono. Ya sikut genti kok. Mong lali jan Ngene iki swara ngene iki cara Mbah Waluyo sing ngarani kandel tipis. Kandel tipis. Munggah tipis mudune kandel. Nek ngono aku ketoke piye? Kan? Kandel kabeh kok. Setawur ye. Wah. Ngene kandel kabeh. Ana yang tipis ya. Dompete. Dompete iya bener. Mulane aku nyambut gerene ben Lah, dompete kandel. Lah nggih. Ya. Anane pijarasa maya pinter golek alasan ini ngomong tas aja seneng ya ora aku. Wae seneng suarane ora seneng ngono. Nek seneng wonge ngopo? Ora ngapa-ngapa. Entuk lho seneng. Seneng ra? Mboten ora seneng kula. Lah senenge sing kaya sapa? Senenge sing ora ngono kuwi. Sing piye? Sing piye? Sing liyane kuwi. Kaya Via. Ya ora apa-apa. Oh alah, tipemu ngono kuwi. Dadi nek kaya aku ora seneng. Mboten kok ya. Lah ngapa mergane? Alasanmu apa? Mboten apa-apa, kabotan. Nek masalah kabotan ki iso disiasati. Kabotan ragat ngono lho. Lah iya disiasati ya iso. Mah aku ora pengen. Menek nggondong kono ora gatuk. Arep menek nandi? Mbah, menek gunung. Gunung endi? Merapi, Semeru, Ben oke, kejeblokan Sindoro, ora. Oh, dalange pancen ya cilik ning Gede. kandel ya, Le. Saiki rada kendel wis en. Biyen pertama kali ketemu rawani omong. Arep dikempet tak mah.
Lho penak lho dikempit ki. Lah bareng tak pikir-pikir, camane tak pikir-pikir iya, kempit ku kaya medeni, saiki kaya gelem aku. Oh, piye ta kok plin-plan lho. Sidane gelem ora? Wis rasa. Enggak. Ngandar-andar hangat dukur. Aku wis ora percaya. Hey, hey, hey. Kandhane alesane sama wong sing ora gelem kadung dandan kowe ora takon. Oh, kopine teko. Ndi ta? Dik, Teh apa kopi? kopi. Susu. Aja. Kopi susu ki bingungke lho. Lah piye ta? Kopine ngejak melek, susune ngejak turu. Susune sapa? Gon kopi niku lho. Masa ta? Nggih. Lah kan nek kopi susu wis dicampur. Lah kan kopi kan mengandung kafein yang bisa menyebabkan mata itu melek. Heeh. Lah nek dicampuri susu, lah susu kan mengandung zat apa ngono sing iso mari ngantuk. Lah nek ngombe kopi susu ada pitet sisih ngene. Berarti Mas Susu nek ra iso bubuk, mik susu. Ya, itu. Susune sapa? Sasetan kok ya. Ayo bener sasetan kok ya. Ana ngono ki emoh. Lanjut ya. Ya, lanjut. Yo. Jan-jane kowe ning Lanjut. Arep piye? Dintekke ngono lho, lanjut. Iya. Oh lanjut. Kok dadi kemayu to? Amor sinden.
Oh, dadi Kemayu ngono ta. Yo. Lanjut ya. Lanjut. Jan-jane kowe ning Lali janjine request Mas B. Nggih. Makasih. Sama-sama. Walik slendro, Nduk. Ya. Bapak sekong ngendi? Sekong ngendi, Pak? Ditutup. Sekeng pundi, Mbak? Dadak kerah karo bakul kopat tahu. Lah kok iso niku? Aku dadak mandek tuku kopat tahu ki ditarik pedes mboten Pak. Lah mbuh mangan urung aku ya ngono kok. Ora ditakoki resake pedes napa mboten Ora ngoten lho. takon lah ya pedes mboten Pak. Lah mangan kuwi urung kok mbuh aku ya ngono. Kalau padu karo nang kamar mandi ngono kuwi aku. Lah, Kleru nang nggon kamar mandine wong wedok. nggih. Terus sing jaga buta huruf wong tuwek ra iso maca. Iki nggone wong wedok. Kono kebak lho Mbak aku. Dasar ora iso maca. Nggih ora usah crigis. Iki ya sok dienggo wong wedok. Aku ya ngono. Lah iya. Nggih wilujeng dalu Mbah Waloyo. Nggih wilujeng dalu ngapunten nggih kula rada telat masalah dalane anu diaspal. Nggih. Lah nggih to, ra diaspal to. Nggih. Sindene teng bedingir. Nang bedingir seragame pink. Beda dhewe niki ungu dhewe. Iki wis seminggu ra diundhuhi dadi abang kabeh. Lah nggih. Nggih, Pak. Jadi nggih ampun nesu nggih Pak. Jadi nggih ngapunten ngarang ya. Wah, iki mulai nyalip wong nyugi tebuan ngantinan. Wah, wis pirang-pirang. Abot-abot donge kula niku mboten mriki lho, Pak. Donge kula niku ten Surabaya. Surabaya niku ulang tahun. Ning abot-abote kula kalih Adi Mas Yusuf. Nggih, matur nuwun. Soale ning Surabaya ki ora diundang. Dadi tak kira nek job rono barengi terus ngebake kene. Wah, aku ngopo ngepakan boyo apa nang Surabaya. Waduh. Nggih, bengi niki Lah nggih begini iki apa kok ngene awan. bengi niki acarane syukuran khitanan ya. Senenge Kok kaget? Khitanan niku kena diarani Rejang Hirnawa Supit. Ya. Rejang niku ngiris, hir niku banyu, nawa niku dalan, ngiris dalan banyu. Rejang Hirnawa Supit. Sesuk melih niku nek supit ampun meruput-meruput. Sesuk zaman saya maju supit nganggo mesin. Oh, Umbah-umbah nganggo mesin. nggih. Meliwet nganggo mesin. Sesuk ki supit ya ana mesin supit. Oh, kepiye niku? Bentuke kaya helm, bolongane pirang-pirang. Miturut gedhe cilike sing arep disupiti. Nah, terus ayo sunatan masal. Wong nglumpuk slep. Wis no dokter. Wis kabeh siap. Siap no ceklik no metu wis Joko. Ning tanggoku cilaka lho mbiyen. Lah, Ayo le percobaan go trial iki anyar mesine. Nggih, tetak gratis. Iya. Sepiro nggih. Milih ya sing ndi sing sedeng nggih. Oh, rada sesak. Ya iki sedengan slep. Wis diuripke ceklik no. Wis metu le. Lho, lah kok entek. ora bebayane to ngono. Anu mesine iki konslet. Terus dok sing duwe nangis. Entek dokter tenang kowe sik enom, sesuk ora trukul neh. Ya apa ya iso. Padrake kuku aku. Yo, dikancani Mbak Tatin. Kene Nduk Cahayu wis ora tau kepenuk. Ngene. Yo. Woi tadi dah wis. Aku anggur ketemu Tatin ni rasane tenan kok. Lah kok iso? Gitu kan. Kuwi apa kuwi sing kekokek? Aku kaya bojoku ki ya mlakune ya muni ngono. Lah. Nang kepleset kok. Hei, iki jane apa to jane, Mbah? Wong mlaku kok muni kuwi. Oh bojoku ki lho tak nggo anu, bojoku ki angger kaya ngono di bojoku. Mulane aku angger ngopo-ngopo dolanan HP sing isine piye angger krungu kek-kokek. Oh bojoku mulih ayo. Ayo. Awas lunyu kuwi. Wah, ora tenan. Ya kok iso muni ngono ya apane ya kuwi? Apa kalah karo mercon? Mercon. Dari mana? Dari rumah. Kok
Kok le pupuran ngono sih? Ketoprak ya aku mah. Ketoprak iki teng bedo. Ora dadi apa nek ketoprak dadi apa? Jadi buron laron. Ya biasa nek sing ketoprak ya dipupuri nganggo liftikan barang. Lho iki jero barang tak liftik ora mung jaba. Mbok mau iki tak odeki. Ora rata ngono to, Mbak. Lah nek rata ndak ku bal-balan. Kok nek nganggo lifting, nganggo bedak iki nganggo alis. Lah kuwi ora nganggo mah dadi kok demit. Wis malah tak ngenek-ngenekke gatel to ora tau nganggo ku dadi gatel tak ngenek-ngenekke malah ra iku rata kabeh. Ketoprak sing mau ya lucu yo nan. Lah piye lucine? Ketoprak ku perang jabukane kalah ku nganti guamlane kesel nabung ku ora gelem kalah anggur duat ora. Sutadarane, "Wah iki kalah ora sudi." Sapa kuwi? Prajurit anyaran. Ora gelem kalah. Nganti dibuanting krono, buanting kancane pokoke gelut tenan mau enek. Mulane jenengan telat tekan mriki. Lah nang ngendi mau niku? Eneng janglot kono. Wis ketoprak lucu banget ngono. Ora tau latihan nggo rasulan ketoprak. Sing dadi ketoprak iki ngadipati iki dukuh. Ngadeg kene lha sing dadi patih iki RT-ne. Bareng bar jaman ku setengah jam ku meneng ngono. Pak Dukuh ki muni, "Gek domo." Gek, patih. Didudingi tumenggung, patih meneng wae. Tumenggung, patih niku ngono. Kleru. Ora tau latihan. Ora apik tenan iki. Wah aku lek guyu nganti ngemohke kloso sama. Nduk Tatin Cahayu. Nggih, kose. Gandeng le teko telat, jenengan bareng ketoprak. Iki ana pamundutan ketoprakan. Ngono. Saka Pak Oka Wibowo saka Amsterdam Belanda. Iya. Keparengaken? Kepareng sangat. Ya nika Lakone apa? Minak Jinggo. Oh, dadi dong waktu didian. Minak jingga. Saya tak bacakan ya. Ya, silahkan monggo. Pasti ada deh. Aduh Ya, deh. ada dong. Dong gedang. Dari Kajarta. Nggih, menika menawi saged nyuwun fragmen Minak Jinggo Mbah Waluyo yang jadi waito Mbak Tatin puyengannya Mbak Nikan utawi Mbak Tia. Men gayang dalu menika wonten apresiasi saweran 600.000. Rekeningnya sinten? Lah kira ngono diomongke. Ora diomongke. Nek nang ngono aku ya wis bejaku ya. Oke, ora apa-apa. Piye, Mbak? Ikhlas ora, Mbah? Oh, ikhlas. Nggih, Bapak ingkang saking Amsterdam niki nyuwun pangapunten. Gandeng Minak Jinggone ora teko nggih tak timbon. Wong iki dinteni ket mau. Oh iya. Ya oke. Waitone sapa? Kula. Terus puyengane? Nek mboten Mbak Vian apa Mbak Niken, napa asing Lisa nggih, ora apa-apa. Ya wis. Lisa. Manut Pak Oka. Oh iya. Heeh, sapa? Manut Pak Oka sapa siji? Oh, Mbak Tia. Ora apa-apa, Nduk. Ku meneng wae to, penak. Ayo to kene. Ngapa kowe? Kene Cahayu kene. Kowe dadi wis pokoke nek upamane kowe iki wayang wong dadi gunungan, yen kon meneng wae wis. Lah kuwi Kompak apik. Oh, gunungan ngono to. Nah, Wah, pancene sengendang nakale ra wis. Sing ngendang iki telaten banget. Ayo, ket biyen lho kuwi. Wiwit. Kowe wae to iki piyungan. Puyengan. Heh? Wae to puyengan. Iya wae to puyengan. Kok to? Iya. Yen cok lewat piyungan. ya. Ya ora ngasih kok pathok kok minggu. Lah iki ditotok-totok seno. Nganggo gamelan. Heeh. Ayo. Tutuk. Karo. Siu cedhut rekata jemblem dayon bapak netul kiem. Kowe dayon kowe dayon. Emoh aku dalange kok. Oh jadi. Kula lurae. Aku kepengin ketemu gerawaku. Garwa. Garwa. Aku ora iso muni garwa. Lah kuwi Ketrucut. Kene. Dayon bapak netul kiem iki wis tekan taman ning Blumbungan. Blambangan. Ora iso nek aku muni blambang.
Iki diajeng wae to puyengan. Injih. Iki wae to. Injih. Iki puyengan. Wong loro ayune padha, wong loro ginuk-ginuk, wong loro ayu-ayu. Aku bingung dadine. Iki ngapa to nek rasa ndak ngene-ngene ngapa to? Minak jinggo ki pincang. Ngene iki. Nek pincang ki mriku nek to? Lah ya ning nek Mboten mriki nek to? ora nek liyane biasa. Kene Ora. Nek areng ngejayuk piye? Ayo ngene. Ngono. iki lak wis kode. Mboten panjenengan menika ajeng ngresake napa to? Kowe iki dadi wanita sengkeran. Wis 3 tahun mapan nang taman Blambangan. Kowe kudu gelem ngladeni Akiyu. Aku. Minak Ning jinggo. kula niku mboten tresna le jenengan niku. Ngene ya nduk Cahayu, ana paribasan, Waiten Trisen, Jailen Seiken Kailen. Apa bahasa apa wi? Basa Jerman, Witing Tresno, jalanan saka kulino. Waiten. Piye mau? Waiten. Waiten Trisen, Jailen Seiken Kailen. Aku meng basa Jawa dijermanke kok. Aku bingung. Jenengan sing pundi? Ngene ya wong ayu, ndi tanganmu? Aduh, kleru mengko. Engko ndak kleru rao ager-ager kene. Ora nggo ager-ager. Lah kuwi. Nek udu. Apa? Udu. Apa wong ayu? Ndi tanganmu? Iki. Oh, kowe kok nganggo jam. Lah ben ngerti to. Kowe ora ngestokke dawuhe Pak Guru. Lah pripun? Anak-anak, sekarang ini musimnya nyamuk demam berdarah. Karo gigit itu jam 3 atau jam 10. Kowe aja nganggo jam, nyamuk emen bingung wong ayo. Masa nyamuk arepmu nyokot dadak ndelok jamku, ora ya ora to ya. Mbah, Bati. Aku piye? Wes. Kene wong ayu, manut karo pon Kakang. Yo aku mah yo. Aja mah mongko nak tak cacahke kalonjono. Kula ki mboten purun lho, Mbah. Tenan kepenak aja Mbah. Aku Lah ki pripun? Adipati ing Blambangan, Minak Jinggo. Adipati. Adipati Minak Jinggo ngoten. Kula mboten purun le jenengan Adipati. Kok apa wong aku gelem kok kowe ora gelem? Ngene ya wong ayu. Lah kok bathuke barang iki bathuke. Kowe aku Aku lagi ditenan iki aku yo. kok lengene saya gila nih to. Wong mau gur biasa ngene kok dadi Ngelet bareng saya. Saya suwe iki saya kepiye ngono lho. tak ya aku wedi aja ngono to. Bathuke puyengan atos. Nek jenenge bathuk ya atos masa ya empuk. Ana bathuk sing empuk. Apa? Bathuk abu. Ya ora ono. Murah. Ampun ngaten niku ta Kang Mas Adipati. Adipati ampun. Iki nek manggon ngene iki kaya Minak Jinggo keceblok. Nggih pun teng mriku mawon keceblok mboten napa-napa kajenge mboten mriki. Ora iso, aku kudu cedhak karo kowe wong ayu. Kene wong ayu. Manut karo pon Kakang. Waduh. Manut karo pon Kakang. Wis to manut. Jenengan maksir blok piyambak mawon mboten sah. Jak kula. Iki medeni tenan iki yo. Ya wis Weh. kowe mapano wae, mapano ora apa-apa. Lah kok nek dadi kepiye iki? Weh. Ya wis ora tanggung jawab. Kene becek kangge duyak ya angger ketanggor gek gedepek. Kok kaya pitik. Manut ya wong ayu. Mbemu bang. Apa? Lambemu abang. Heeh. Seksi kok. Rong mungir. Rong mungir. Apa kowe? Irungmu bangir. Terus. Letmu ning. Weh. Kulitmu kuning. Nah. Mbutmu rem. Apa tuh? Rambutmu ireng. Oh, terus? nggih. Sumurung. Su endi su? Suwengmu loro. Suweng ki nang kene. Kok mau dudi endi? Aku ora kuat munggah tekan gugur semen. Ya ngomong masa apa Sing didengir aku kuat lho. Sing ditengetke ya ngono kok. Ngono kali model tengret. Minak Jinggo ngatret. R. Ya ngomong panjenengan ajeng nyuwun apa ta Adipati? Aku latenono wong as. Ayo. Wong
Aku ki wong kidul kono. Nek muni bayem ki basem. Muni bayung ya basung. Nek muni ayu cantik mong. Jenengan niku sampun kula anu daharanipun sampun kula cawisaken. Menawi ajeng dahar nggih monggo dahar. Nek ajeng mie nggih monggo mie. Maksudnya Kuwi sing maksudnya maksudnya sampun kula sediakan ten gelas. Sak ten gelas. Kan kok marmut. Kok ora ngono kuwi ta? aku bareng kowe muni mik cangkemku obah dhewe. Maksud kula menika mik wonten gelas, ngenten lho Adipati. Lah ya arep nang gelas apa lambene ora diobahke wong nek mingkem rak ya malah ngrujuk irung. Nggih menika sampun kula cawisaken. Ning menawi ajeng nyuwun liyane kula mboten saged. Aku ora njaluk apa-apa. Kowe njaluk aku tok ladeni ora ketang pirang menit. Aku seneng wong ayu. Nyuwun ngapunten kula mbok tak mriku lho. Kowe nang kono wae. Lah pripun to? Wong loro nglumpuk jejer. Jejer wong ayu. Kon jejer. Dadi Pripun? kepenak lengku ngayahi. Kok aja ana kuwi ta? Tegese lengku ngayani iki nyot duit ngono ki ra. Nek nyoyo nganggo tangan nyo kok nganggo. Duitku tak gembel jupuk dhewe. Wong kok ngayal diomongi. Wong kok ngayal. Kowe kepengen opo? Kok sapa-sapa ora ditubruk? Kene wae. Iki kok eneng penonton barang wedi. Lah jenengan ngawur kok ya. Ajeng napa? Gerdehen. Ngedehem kok nganti kaya ngoten lho. Aku ki adipati ning seniman. Dadi aku ki ngopo-ngopo nganggo irama, mlaku we kaya ngidak ketruk kenong. Lah piye? Ambek aku we kaya rebab. Loro napas. Ayo. Ampun mboten sah ngangge nembang. Ayo. Haning barang. Kowe piye carane ngono kowe? Aku kok wujuse wedi to iki. Ampun sembrono lho Adipati, ampun sembrono menika adik kula kaliyan kula niku ajeng. Iki Dasar ayo lancar gone aja arene mek-mekan. kowe ora liwat. Wedi kok. Rasa liwat Dik, rasa Lah wong sing sikik wae mek ngene lah, aku piye jare? Kalian rene. Ayo kek lewat to. Manut akson pundhut jangan ayo ya bareng mati. Tresnaku marang sliramu ora iso dipara telu ming dipara loro ing antarane you and I wong ayu. Ai. Aimu. Airan Aine sakmono. netra kocak lendre Ampun kok Adipati.
Seka apa ora hampir Wong ayu tak upamaake yen to kowe banyu aku telese, yen to kowe geni aku panase, yen to kowe anglo aku cerete, yen kowe jaran aku sing nukokke pakan. Oh tuh kuwi jane Nek jaran ki ditumpaki ki. ditumpaki. Gene saiki gelem. Ya. Kula niku mboten purun, namung nek biasanipun nek jaran menika dipun tumpaki. Iya. Mboten. Aduh, pun mboten kiat to. Wis bali suarane. Wis bali suarane. Bali ning suwung. Dasar putra nyona Balendra ayo yayi bareng Ampun mriki to. aku Adipati, aku kuwasa gawe abang ijone kadipaten. Kowe kawulaku, nek ora manut karo aku, klakon tak tugel gulumu. Sebab kowe iki wanita sengkeraku wong ayu, manuta ya wong ayu. Aku kasar iso, alus iso. Ngono arep buktekke kasarku apa alusku wong ayu. Aja meneng wae. Kowe ngomong, kowe suwe marake gregeten karo aku wong ayu. Kula nggih gregeten nek kalih jenengan. Kowe arep tak kletrak-kletrak. Kelapa coba to penggalian kanthi wening wong ayu. Wong urip neng ngalan donya sing diupati apa ya mung kesenengan kamulyan. Mongko wong urip kuwi senenge yen sugih bondo lan sugih harta kaya dene Adipati Minak Jingga. Ya ngayu manuta. Gelem ora? Ora gelem to. Tak wis wae. Kula purun kalian panjenengan. Larang ngono. Kula kan ngelak pengen mie. Kula dipendhetke teh nika lho. Wis njaluk teh. Kepenak banget aja menteh. Apa wae tak pundhutke. Aku tresna lair batin kelawan siramu. Antine ana kene tak pundhutke teh wong ayu. Ayo. Matur nuwun niki wau ketoprak pamundhutane sinten? Aku ki njupuke wedang bojoku. Wis rampung. Wis lunga. Ora undlap-undlup iki. Nek ngono tak ombene dhewe. Ya. Telek. Nggih, matur nuwun. Tak ambil lho. Ngapa tak potong duplak putu? Aneh-aneh tenan iki. Nggih, Mbok Cingakan, Mbok Cange. Nggih, mbok cange kok mbok cingak. Nggih. Niki wau pamundhutane sinten, Mbah? Saking Amsterdam napa ngaten? Saking Amsterdam. Enten transferane 6 juta. Heeh. 600. Lah ya nule kodanan siji. Oh. Nggih. Oh, ada request. Ada lagi di sini juga ada ini. Siapa yang kirim pesan siapa? Gatot Jatayu bukan? Bukan Oh, ini iya, gua dari ngaku dulu nanti. True Streaming di WA saking Oh, ya. Sulistyo Serang Banten Sugeng Dalu. Nggih, Sugeng Dalu ki.
Kula nyuwun podang kuning sampun. Ya, podang kuning wis. Dipun Ana nyanyikke. tindih ra kuwi? Dalem Ana tindih ora? ada nyawer Wah, 250. berarti mau nggo aku ta? Transfer nggih kula kok niku. Wah. Wong sing ngersake sing digersake niku Mbak Tatin sing ayu tambah lemu lho. Ya ngono. Berarti engko Mbak Tatin 100 aku 100 lha minangkani nyanyi mau aku. Lah lene kan sing Nah iki kelakonane sinden gelut karo dalang. ora apa-apa. Sinten meleh Mas Dalang? Nah iki enten assalamualaikum waalaikumsalam sugeng dalu ini saya penggemar Mas Dalang Yusuf badhe request sesi deman nyawer 500 benjang transfernya oh nggih mboten napa-napa soalnya posisi di Taiwan ya ora apa-apa Waduh sarumen. lah apa to Seneng negara kok jijik men. lah kok iso Mbok rotiwan ngopo. lah roti ra ngono dadi Taiwan kok Lah ya ning ya aja diblakake ngono kuwi kok. ora blokon menyerak kowe Ayo. ya Ya lagu apa? sesi deman niku enten request to Iya, ini dari Mas Rino Bekasi. nggih Nyuwun rujak jeruk kajenge digambyongke Mbak Tatin ingkang nyekar Mbak Elisa mangke transfer 500.000 via Pak Gatot Jatayu Oh, nggih, siap. sekalian dari Mr. Profit Profit terus iki minta rujak jeruk pokoknya Mbak Tatin kudu joget ya oh kudu joget ditransfer oh wis rapalan lho yang nek kon joget malah ngerapalan nek rapalane iku men apik jogetane Anu Mbak Cange nggih Tatin itu selain penyanyi juga penyinden juga Nggih. penyanyi dangdut. Wah, goyang dangdut itu tenan. Lek goyang neng endi jenenge Praji ngono bokonge iso tekan Klaten. kok iso Lah saking pintere. oh Dadi nek arep mulih dadak ning Klaten golek bokong. ya Ayo. iki rujak jeruk riyen napa Sama Elisa berarti ya? oke Yang nggih tentang sama Elisa. ya nggo jumeneng ki ana Lalu sesi yang apa? deman Lah aku wis minak jinggo iki larang lho minak jinggo iki ngawur. Aku ya wis puyengan, waito puyengan. Ya wis lereno. Ki ana WA assalamualaikum waalaikumsalam sugeng pentas nak Yusuf semoga Allah selalu melindungi amin seka Pak D Suharno Jogja salam kagem Mbak Titrot lan Mbak Elisa selamat meramaikan panggungnya ya pikantuk salam saking Pak Suharno Yogyakarta oh nggih Pak Suharno Gondo senes oh Lah, beda siapa? Pak Suharno ya Pak Suharno Oh nggih, salam kembali Pak Suharno. nggih kula Cik. pun diaturke iki ana request neh endi mau nggih ora ana kok wis engko sik kok ora ya ana ya Nek ora neng tak request aku. monggo jenengan jeng request napa Iwak peyek. ya ya ora iso Ya latihan. ya Bocah tipis kok suarane landung ki tandha nangine nggo endi. Mbuh, lah ora ketok ki, Mbah. Iris rasa ngajari Aku ki neruske ngono lho. Oh, kuwi ki meng apa ya jenenge ngewangi. mengisi kekosongan hatiku Oh ya, moh aku. Iris ayo Mbak Tatin Aku tuh. oh ben apik kan wong loro Duit mau jare. dan kan datang saja
wedang pahit. Ya nek ana ya wedang pahit aku wis tau nembung wedang pahit ngono lu ngenai teh siji ki cemplungke gelas. Terus piye, Mbah? Lah ya Enak kental toh. banget ya aku dadine esuk-esuk lek nguyuh merkoso. Lah yo ngewuhke jare njaluk pahit dikeki pahit kok emoh. Tegese iki ora nganggo gula ngono lho, Nduk. Ora Ning kok. aja didekokke ngono to. Lah iya. Mbok ngadeg Ya. to, Mbah. Ora iso aku arang-arang pisan ayo. Nah yaene iki urung. Leleng Ya. yang udute saiki ya. Lah, Wingi apa? pas zaman corona wingi ya paling ora 7-6 saiki wis. Wah. Iki gur lek ngenehi ya nek tuku biasa ya ora ngene iku. Lah apa? Yo Reader kebo. ngawur menghina kebo. Lah apa? Paling ora ya dados. Rasa ya le asor kuwi. Ya wis ora ya pancen regane ngono kuwi kok. Lindringan. Mekita tiya rojak iki necar Cer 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 cer. jaro yo Pas arep ngono ki anu sone iki rada konslet. Ya ora iso napik kok. Nggo. Ning layah lambah-lambah. Kula Batu. Gula pasir saiki. Jawa rambak rawit. Lho Mbah, goleki bolomu lho Mbah. Sing cilik ning gedhe lho. Endi to? Wah, kaya kacamata nang ndek. Oh. Aku ya gumun cah semono kok gedene kok jenenge percil. Lah iya to, bingungke to. niki sias joget Sias. iki gawane ming syal nganggo syal ta apa ya? Mboten apa-apa. Oke. Mas Sulis koyo nganu wae. Kayak biasane ya. Ngarani. Wis kerep wong loro gatuk-gatukan Pak. Lho, wis sepel iki. Sak obahku dhek wis paham. Dek arep gambungan versi Dursasana. Kok Dursasana? Lah apa? Ya, yo sing biasane. Oh, iya, Joro iya, Sandro. iya, iya. Nora suwe bapakne dole wis teko.
Sampun. Ten iki wau. Sampun. Saisane ya. Pamundutanipun saking pamundhutan sinten? Pak sinten nggih Mas? Walah. Aduh lali aku nih. Mister sapa monggo? Mr. Prof. Kan ada dua Oh, yang nggih. dari Pak Gatot tadi loh. Oh, nggih, ada. Bekasi dari Bekasi. Oh, dari Bekasi. Ya, Ya, sama terima yang kasih. satu dari Mr. Profit. Oh, Mister Inisial. Profit. Oh, ya, siap matur nuwun. Nggih, sampun. Sampun ya, Siap. iki ana pamundutan apa? Sesideman maungke. Oh iya. Tak wacane sike. Ya, sesideman saka Pak Sulistyo Serang Banten ya. Aduh. Iki karo Mbah Waluya. Apa? Embuh. Sesideman ya dhewe. Sesideman dhewe ning sing nyekar kalau Mbah Waluya iki men apa Waranggana men dikancani resane direncangi Ibu Waranggana. Ya. Mang milih sinten? Wah nek milih iki ya kudu meri ya dilotre wae. Walah. Allah gayane. Ayo sinten? Ndangan-ndangan tut cendela ewa-ewa. Ya. Sapa sing besengot bakalan cepet tuwa yang kali ngisani kendi jeruk purut mambu endrok. Dempol klak-klak Cina gundul mbelah tekak asir geduwil ceklek. Dempol tak tok gendeli teci apar Cina. Bulan balani wae. Diuyak asu telu enang-enung enange pus. Ah Di iya. antara loro ki do kerah sapa sing kalah maju. Ada sinten sing kena? Mbak Ini. Mbak Via. Heeh, Mbak. Ya, ayo kene nggih. Dik Ayu. Yo jumeneng. Jemeneng kanca jemeneng. Monggo. Kanca ndodok, kanca ngangsek. Aja nglangkai roti ndak dadi kecut. Ini gini. Lah kok iso? Sebabe? Ora ngerti. Oh ngeyel lah. Napa sing kecut? Sing Roti. kecut napa? Roti nek dilangkai kan 7 dina kas kecut arep ora anu kaya to. Oke. Daluarsa to maksudnya? Nah, nek roti seminggu dilarikan ora kecut. Mboten mergo kula to? Oh, ora. Oh, enggak. Nek iki mlaku ngono wedang pait iso dadi legi. Yo. Lah, Beda karo bojoku ngomah kae. Jangan adu umum nganggo bojoku nyuwara ki langsung sayup. lah kok iso kok gelis men. Saking wis mbah ra ada. Ya. Ini tak kumus Sideman. Dibawani jam pira to iki? 8:30. Oh, agak 8:30. Ya dibawani wae, ya. Tenane 8:30. 8:30. Lah wong kae iki jam tentrem ya kancane obat mabit ki meneng. Meneng wae. Jam mati. Ya. Nano. Wiwitane Weh, melulu bawa nek kira-kira ana sing kurang pernah kong kono wong tua tak pernah nih ya. Nggo gelungan apa ngono kowe. Iki Mbah ngono njaluk tulung aku. Aku ki tukang tetulung. Nyon tulung mriki niki, Mbah. Oh iya Nduk Cahayu. Aduh, Jan. Ngendi meneh? Sing kene, Pak. Hei. Mek-mekan. Weh, jenenge wong aku ki anak pengusaha aku ya melu usaha. Usaha ngopo kowe iki? Usaha kepiye le arep urip, monggo. Anderek sang peking. Wih, kok ndok kene kurang pernah kok piye? Ajeng pernahke napa pripun? Monggo mang pernahke, nek sing pernahke, Mbah. Kerangane galak. Ayo. Wani-wani aku. Mboten to, Mbah. Awi to, Mbah. Ora halus iki mung tok-toke wis aku ngerti wae. Mongko aku disentak ngono pengkeret. Wah, wis ora. Aku ki ngene nang jaba karo bojoku nang omah karo. Aku ya karo. Ngoten niku. Kaya kucing diremason bokonge kae wis pokoke. Kipung lho sing ngempul ki lho. Nggih. Kae dhewe rada kurang murang tata kae. Lah pripun? Wah, ngapalke gending nulis ya nang kucing sliwat ngene nang remason ki dilitke bokonge lit. Ulah tentrem let 10 menit ku. Mesake kok ya. Lah nek sing ngendang iki Pripun Pripun iki sing malih? ngendang kuwi? kan nonton balapan jaran 17-an ngono. Nggih. Wah, jaran ku durung mason pupune ngono ku mlayu buanter. Lah Terus? 17-an bojone ki arep melu lomba lari. Nggih. Kene bune kowe men cepet lemu mlayu
tak remason. Wah, dulu mason bojone barang tekan tit bojone malah menggulung-gulung. Anggepe kaya jaran yo mlayune banter lah gulung-gulung mlonyo kabeh. I love you. Mbah Yoyo, asu. Putune iki lho. Anake iki putune kae. Pinter basa Inggris. Iki nyoto tenan ora percaya nang omahe iki. Nang omahe. Cilik ngene. Wih, bisa bahasa Inggris muni. Muni I love you. Asu. Dadi akhire Pak Jadi, asu. Wih, Wah, wong teko ki di I love you ning yo kata-katane ki kuwi mau. Terima wae aku. Ya yo ora sopan banget yo aku teko ki mbok yo Mbah Waluyo apa piye ngono ora. Waluyo. Dimaklumi mawon nggih Mbah nggih dereng ngertos. Dasare kurang ajar. Iya. Ning luwes kok cah cilik iki ngopo-ngopo luwes. Ning wong ora nggo kathoke ngadeg nang meja joget ngono cah cilik luwes. Ora coba kowe ngadeg nang meja. Wow. Dadi bayangan. Ayo nduk Cahayu. Iya. Priya bagus kang olah budaya Suarane meng tekan ki Pripun? Jadi wong lanang karo wong wedok iki nek kademen terangne beda. Benten. Lah nek wong lanang pripun? Mbah? Pusat panas lak dhewe-dhewe nek wong wedok tenan kuwi lha mbok nek dibuktekno to wingi kademen mesti Nek wong lanang. wong lanang mesti Yo golek nggon sing anget kok. Ha ya golek nggon anget ki duwe nggon dhewe-dhewe. Ah iya. Lah ngene bojoku ku nek tinggeli ceret ngono umup kok monggo. Sangko panas e, nggo. Ayo Nduk, ayo. Sawan menyang kutha gedhe ngantuk apa pripun Mbah? Aku ku nek krungu swara kaya ngene iki tenan kelingan zaman biyen lho Nduk. Kepripun? Anggere kutut manggung apa sindinan ngene iki nyetel radio cawang ning ngarep kandang nguripke tomblok goreng delik karo udut. Wah, terus seling empak karo genine. Nyos maju. Bendara. Bendera Maska Yung Selendang kuning kang saking bukir Suara kurang permo. Kuwi ngapa kuwi garuk-garuk ngono kuwi? Iki aku ki keproh mbok kenang apa iki monggo dadi terus. oh mriki niki lho Mbah Ulajan kowe iki do telek kok cah. Nek wong tuwa nglungguhi wedang ya tok toke wae. Lah tembus ki lho dadi wis. Ah wis Iki cocok iki nek lagune podang kuning ngono cocok iki. Lah Lah kok iso. pripun? Kok podang kuning cocok ki pripun? Halus manis, manuke lah, manuk manis lah kutan wedang ini. Ya ora ngono konsepe. Suara kurang permana ning wasesa Angungro marang bendera
napa niku? Sering nyincengake alis. Rukun Islam. Pijer. Pijer ngincangake alis. Terus tresno sasideman. Liwat. Kok yen liwat? Lah apa? Arek Sesideman no. Iya. Iki ngomongke wong apa? Luwe bet. Yo. Kok tibane ning gubuk asmara. Terus ya iso wae iki pamundutane lak sesideman. Nggih. Luwe becik patenana timbang bisa. Iya. Cokatan. Aja marah iki. Wis tak omongi to. Penggirong-penggirong nek nyenggaki aja kaya Maido Wiyaga. Lah Maido pripun to? Wis apik kaya rek. Lah sing karepmu ki do piye to? Lah sing bener pripun? Sing bener. Carane pripun niku? Ora nganggo cara wae. Gawan. Urip ana kutha gedhe wetan tukake kamese isine apa wae senadyan sasideman
Sesideman request sampun. saking Pak sapa ndi iki mau ora ketok. Oh iya. Saka Pak ndi mongke iki biyo alah. Ora ana tulisane wong-wonge ning Taiwan mau. Ya. Matur nuwun pun pinanggani ya. Oh iki ana sing saking Mak Sulistya wau nyuwun ganti lagu sing liya, sing penting sing nyanyi Mbak Tatin. Iya. Oh, wih. Nggih. Terus ana meneh sing request rek lagu saking Pak Bejo dari Tulungagung ngersakaken perahu layar sing nyanyi Mbak Elisa sawer 250 ditransfer ya. Waduh. Arep sing ngendi sithik anu dhisik nduk sing ndi to mongke sing ngersake sing nyanyi Mbak Tatin mau apa mau sing anu mau. Oh lagu liyane yo sisan perahu layar wae ya muga sesidemane wis ya. Pokoke wong loro ki perahu layar kabeh. Nggih perahu layar kabeh. Minangkani pamundutan. Nggih menangani kur ya. Walik lepok. Dadi ming 20 yuta wong kur. Monggo. Lah. Lah kok iso? Saiki wis dadi 100 ya iso Oh ya, ya Mbah. syukur nek mundhak. Aku wingi sik 20 kok ya, Nduk. Apa lagu ini? Melayang dengan sepenuh hati. Iya. Langsung perahu layar mawon. Nggih. Kanca, perahu layar. Perahu layar. Ya. Nek ora enak ya wis kek bubar ya. Kek ngaso, heeh. Iki jame wis jam 12 nduk. Oh iya. Iki ya neruske lakon dhisik wong lakone isih dawa. Ya, ya matur nuwun nggo Mbak Elisa lan Mbak Tatin Titrot. Ya. Saya sami Mas Yusuf. Halo Mbah Waloya, nggih matur sembah nuwun sanget sedaya. Ya. Ayo nduk neruske lakon dhisik iki kahanane Tintrim. Ya. Ning sadurunge neruske lakon iki ayo njurung pamuji marang ngersaning Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ya. Kirim Al-Fatihah kagem Kisina Nugroho kumiwah kagem Kanjeng Sunan Kalijaga. Ya. Khususon ilaruhi Kisina Nugroho wa ilaruhi Kanjeng Sunan Kalijaga Al-Fatihah. Auzubillah. Amin matur sembah nuwun wekdalih. Ayo nduk neruske lakon iki Tintrim kahanane nen Ngapunten niki di WA Pak Tony Nggih. yang punya hajat. nggih. Kan niki kula aja pamit kali Mbak Tatin tapi mengke ndak minta lagu Satru 2 nek mboten nggih. Request dari anak lanang Satru 2. Wala lah ngapunten nek satru Nah, dua tapi ngangge mboten elektron. wonten elektone niki Nggih, Pak. Jadi nggih. mau diganti mboten? Oh, Nggih. saya sagete berarti untuk Pak Tony ya satu Nggih. lagu ya Mas ya. Apa itu? Apa Mbak berdua? Sing gayeng mawon. Oh iya. Ya iki diulur wektune urung sida. Ya. Ninggal katresnan ya. Oh ya. 2 orang. Ayo ikut Tiwas. naik ke atas. Tiwasno aku sarep Bali. Wis toto-toto ya. Ati was aku ya sarep. Wis bagi-bagi rumbah walu ya. Nah, Mas Dito ya. Ya Mas Dito, aduh. Joget. Ah, Nyawer jan ya. awake kaya aku ginu-ginu. Mulia kok ya. Yuk sini ya Mas ya. Nih. Ya. Ya. Oke, dalan. Mbah Walu ya. Ayo, arep ngopo? Kowe wis arep Bali lho. Kok ora abang-abang dadi. Ketoke. Kene Mas, kene Mas. Wargane piye? Ketoke weruh kuwi ya. Awas ngejak siter rampung iki nggo. Monggo nggih. Nah, ini. Ya, buat Mbah Walu ya nggih, sendiri. Mbah Walu ya sing ketok memelas ki pancen aku kene-kene. Ya, salim. Heeh, salim. Oke, Mbak Tatin salaman bae, Mbak. Loh, joget sik kok Kasih nyawer berdua ngene nih. kok. Oh, ini Sik, bagiannya sik. dewi-dewi. Nyawer kene iki lho Mas Dito ya ta Mas?
Oh enggak, makasih Mas Dito. Makasih ya Mas, mbok senyum toh Mas, mosok ora senyum lho. Nah, ngono lho. Namanya siapa? Mas siapa? Gitu. Wah, Mas Dito. Di itu di sini to itu bisa pakai contoh. Nah, jadi anak ini bisa pakai contoh anak-anak yang lain. Iya Mas Dito. Romo Makasih ya Mas dasarnya. Dito ya. Gonamu piro? Kon aku loro. Gonamu? Loro. Gonaku kok siji ya. Lah emangnya piro? Bejo-bejone dewek-dewek Ya lho, bejone Pak. dhewe. Ya saya entuk lah. Ya ya. Wis bagiane dhewe-dhewe. Ya. Monggo. Sarep Iki mulih, bejane Bang. mau wis melar kagok, dadi tekan kono bali meneh. Ya. Rezeki akan kemana kalau kesini ya sudah. Ya sudah. Monggo. Ninggal katresnan nggih. Tinggal kan Penting ra ninggal arisan. Monggo. Ya. Ndak ngangsur nggo. Oh, gelo. Gelo, oh ya gelo ya. Disiapke. Lah piye Mariano iso ora? Piye Mar? Pinter. Maliono iki gaweane nek meng gelo we. Oh ta. Iya. Ket biyen gelo. Monggo. Nek sampun pun saesaken gelo minangkani pamrutan saking putra kakung saking Pak Mas Tony. Dito. Monggo. Mas Dito. Yo, dados. Ning ngendi nggonku goleki Ketakone kepengin ketemu Hae. Jenado tak parani Umuruti karepe ati Barang saiki ketemu Biyen ngapa tak ketemu Kaya sinan jalatiku Nalesi pipiku Yo, panggungnya oyak. Hae. Hae pedhot. Kaya ngene lakiku biyen ngapa kok dadak kamu yen pancen ditinggal gawe gelo ati selawase
yen pancene tresno Kaya ngene Matur nuwun sanget ya. Matur nuwun Mbak Elisa lan Mbak Tatin Titrot ya. kok le mantep temen lho. Ayo men Ning lega. ono susu ngece. Lah, Titot biasa. oh ya Titrot biasa nggih. Matur sembah nuwun Isi kagem sami-sami, Mbak Mas Biso. Tatin Titrot biasa. Ora nggo biasa. Tatin titot. Oke, Mbak. Matur sembah nuwun Mbak Elisa ora urus ur karus alaso ya. Kagem kali Mbak Tatin Titrot biasa ya. Matur nuwun. Kalih matur nuwun kagem Mbak Waluya lho ngomonge sarep medun. Ya. Ayo nduk iki kahanane Tintrim. Yo, kahanane mencekam. Yo, Nduk. Punapa ta mirah